Terus 10 renggong manis. Oke. Sabar. Aku ki jan Mbah. Wis tak kei no, Mbah. Di mau Sutra Kuning wis tak kei no. Nonton aja mau 20.000 tak kei sidene. Aku ki tak kei anak yatim. Ya. 10 renggong manis. Oke. Oke, Bapak. Masuk. Heeh. Gila-gila wis tak tampa hamasati sakira donya. Iya. Sumangga. Kosinda kowe penak kari ngeneni aku MC-ne sing mumet pathak iki MC-ne tak omongi. Kowe penak kari jeplak. Lah kene iki lho. Wah, aku ki jan aja sabar ngono. Wah. Innallaha ma'asabirin. Dilarang merokok. 10 renggong manis. 10 renggong manis dados. Long dia mau mangungkung dhisik ra ngenteni mikmu Joko kene to gonggong. Bos, tambahi bos. Miki lho. Iya, oke. Rujak bumbune saos arep ngajak aran duwe ongkos urung bayaran yo sawangon iki nganti ana kembang kakandane wangi sapa bisa ametena kembang mawar sekar meladi ora ngenteni tak gawe becik rambut diteni wis dek ben we mohno ye mampres renggong manis ayo gong genten kowe gong renggong manis
Renggong manis kulane Jawa saja ireng manis sing manis duwe sapa sawenggaling wayange kuna sing digawe kayune jati yen kowe leng disambung ngono aja gawe larane ngati renggang manis renggang manis kulane batu saja ireng manis tamung sliramu wasik duda ngelajakan dor adi dor neh kendang Jawa dore Jawa kendang Jawa iya wah ala ya Allah Sarti nyeprah Sarti rada nyeprah Sarti rada parah ngaco mbah ya ngono lulah Jayus kowe minggir ya Yus dugem tak gendung jas dugem tak gendung jas dugem tak gendung dan Sardi ki cocoke ambek aku nek ngendang iya mari gak ketok ngono walu wah Sardi pangapurane ya di sing ngendang londo sing ngendang londo gak iso iki matane ra iso tekan kono londoku ki pisan tugem tak gentung jas tak gentung jas hop wes tenangno atimu tentremno pikirmu padhango dalanmu King Pak Petro